Oh, kula wingking saking Mataram. Kula menika Anjang Mas, Kyai. Lan menika cantrik-cantrik kula. Wonten Cucut. Gondo kalian gimana niki? Cucut. Gondo kalian gimana? Nggih. Jenengan sinten mau? Kula Anjang Mas. Nyi Anjang Mas. Kula nate pireng. Oh, Menika napa boten klentu garwanipun Kyai Panjang Mas. Dalam berarti panjenengan menika dalam putri saking Kraton Mataram. nggih. Wah, Kyai. cok iki lho. Iki sing jenenge tanammu kondang iki lho garwane iki lho. Pocone iki, Pak. Lah yo iki Pocone sapa? pocongmu kudu Ora ketemu iki, Pak. wis bareng. Tata kediri mriki menika nyatipun kados pundi Nyai? Oh, lah nggih. Sejatosipun ngeten Kyai Gemang. Nggih. Maros ngebeki
ingkang dipun padosi para walandi pun Nyai Ageng Ajeng Mas. Nggih, leres Kyai Demang. Waduh, menawi makaten panjenengan monggo enggal ingkang bidang wonten tata kadomahan niki Nggih. Aku tak nyuwun pamit nggih Kyai Demang. Lajeng sampeyan. Nggih, aku tak dhisik yo, nggih. Monggo kula dharekaken kondur kemawon dhateng Mataram Nyai. Kula menika mesakaken lho dhateng panjenengan. Piye? Piye iki, Mas? Balenono ucapmu. Balenono meneh. Monggo kula dharekaken kondur wonten Mataram. Gunane apa